para jamaah salat Isya saha salat tarawih, bapak-bapak, ibu-ibu saha sedaya ingkang tansah dipun mulyakaken dening Allah Subhanahu wa taala. Saderengipun kita lajengaken monggo kita sesarengan ngunjukaken puji syukur dumateng ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun maringi benten-benten kenikmatan, rahmat, taufik sarta hidayahipun. Alhamdulillah wonten ing dalem menika kita tansah dipun paringi kesehatan lahir batin saha kesempatan saged nindakaken salah setunggalipun dawuhipun Allah Subhanahu wa taala inggih menika salat Isya saha salat tarawih kanthi berjamaah. Mugi-mugi sedaya menika kangge njalari kita ndherekaken Rasulullah Muhammad SAW datang jannahipun Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi dipun paringi istiqomah saha wonten akhir hayat kita pinaringan husnal khotimah. Amin ya rabbal alamin. Bapak-bapak, ibu-ibu, menika sampun pikantuk tarawih ping pinten? 11 napa kalih welas. Saya separuh dereng enten. Pramila nggih kita hati-hati nggih. Nggih jumbuh kalian menapa ingkang dados tema wonten ing dalu menika inggih menika menjaga lingkungan. Allah Subhanahu wa taala paring dawuh wonten surat Ar-Rum ayat 12. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Zuharul fasadu fil barri wal bahr bima kasabat aydin nas. Shadaqallahul azim wa shadaqa Rasulullah Muhammad SAW. Dados artosipun kerusakan di muka bumi maupun di laut menika akibat ulah tangan manusia itu sendiri. Dados sampun ngantos kita menika wau nyalahaken sinten lan sinten sing jelas tangan kita sendiri yang bisa merusak lingkungan laut dan darat. Wonten ing keputusan ZEE, zona ekonomi eksklusif Pulau Kemutan tahun 82 menika zona laut menika dibatasi mboten patok tapi 12 mil. Pramila 12 mil itu adalah hak kedaulatan negari kita Republik Indonesia. Tapi nek batase wonten ing darat niku biasanipun wonten niku nggih IKA. Terus patok 10 cm tingginipun. Nah, kados menika kangge mengamankan wilayah-wilayah kita supados jelas pundi batas-batase menika wau. Sedaya menika wau kangge napa nggih ukuran parameter dumateng kita sedaya niku ingkang berhubungan fisik. Lah ingkang berhubungan rohani wonten. Kados pundi supados rohani kita menika nggih terjaga. Nggih. Sakmenika wonten peraturan ingkang terbaru diterbitkan tahun kala wingi bulan Februari menika wau napa hubungan suami hubungan laki perempuan tanpa ada bukti nikah secara resmi niku dendane 100 juta. Wah, antawisipun ngaten menika wau. Pramila sedaya menika kangge ketentraman, ketenangan dumateng lingkungan kita piyambak-piyambak khususipun wonten ing lingkungan napa menika wau Sidorejo. Wontene narkoba. Saniki warning nggih hati-hati ternyata sasaranipun nggih menika para remaja-remaja tempat-tempat kos nggih disindir tempat-tempat kos menika wau kangge jual beli narkoba. Lah mugi-mugi wonten ing lingkungan kota menika wau lingkungan kita bebas ingkang kados ngaten menika wau. Mbok menika cekap semanten lajengaken benjang agar kalam betul wadaya waridawalina ya ilah. Assalamualaikum.